jane nek kontan nek ra ngasto tunai ngono awake dhewe ya nek kris. Kriris ya, Mbak. Tenang mawon. Heeh. Kowe ra nggawa akeh ya, Apa mau? Mbak. Kris. Jemburis? Kris. Oh, Kris. Tak kira jemburis. Kris. Oh, bawa. Tenang ae. Bawa, Mbak. Enggak lihat itu pantatnya besar. Lah iya. Kowe iki pantate Pak Giman nek karo aku gede Pak Giman lho Halo, saiki. Mbak. Soale isine duit tok kene. Iki Nah. bar bodo malah lemak tok aduh. Iki lagi apa ya? Mbak, iki lagi Mbak Teki. Nah, iki nembe kula, Pak. Puput dereng, Pak. Pak Giman, puput dereng niki nembe Puput dereng lho, kula. Pak. HE yang selanjutnya no. Diperes. Lah ya. Apa kowe ra kelingan? Ya. Ha. Chandra Pesona. Sampai atas. Sampai atas. Oke. Hae, Bu. Bu hae. Matur Niki nuwun. puput. Niki kulon. Puput belum dapat dari Pak Giman. Iya, puput dereng Pak saking Pak. Puput belum Giman. dapat dari Pak Giman. Oh, Hae terus teko maghrib. Mas ditantang Pak Giman hae terus teko maghrib. Ayo, bar iki udan kangen Mas. Lagune sak kerpes penting HE-ne enek. Udan kangen. Oke. Apa kowe ra kelingan?
Giman. Pak Giman. Iso lo iso. Hae. Tak tagih pokoknya. Nah, Puput. Kok aku nggak dapet yang 4? Kabar. Kaki kayak dicepet-cepet ke ben hae meneh. Dicepet-cepet ke ben hae meneh. Nanti kedua. Ing ngimpi gawan-gawan seliramu. Nanging ati tadi kalau Tampil yo Pak Giman. Ibu, monggo ibu, ayo monggo ibu. Pak Giman. Ibu. Bu Giman. Bablas ke lagune napa Mas Dika? Sing enek HE-ne lho. Iya, yang ada HE-nya. Seragenan, iya. Iya. Lewong, ya lewong Mas. Gak cepet HE iki. Rasa ati dadi gelo. Lewong yo. Ayo.
no Pak Giman mau Melingi. ngasih wejangan sama Mas Dika. So, kowe nek bar dadi manten nek nyawer kaya Pak E ngene iki. Kalau kaya Pak E karo Bu E. Lah ya kaya Pak E karo Bu E nek nyawer. Iki wejangan sing luar biasa. Mas Dika, ayo. Sabda pentino Mosok tantangannya Puput, hae Pak Giman. Hae Pak Giman. Ibu, hae. Hae Bu Giman. Hae resik iki engko pokoke. Bar iki ganti Hae Mbak. merah jambu. Merah jambu. Pak, Ini enggak ada hae-nya, Bu. Enggak apa-apa. Katanya sampai maghrib. Sabda penting. Yo. Ganti cinta merah jambu. Rembulane sumunar dari lintang bagi tawang pating kala biar cahayane wanci ratri waslarot swara angin sumribut iti
kaya gegerit mana ingkang nantang woyo ketaman loro asmara duh kusuma wilangan songolan kalih mugi welas mrek laran ning lara ora kaya wong kang nandang boyo mangan ra doyan kajen atolan ning omah bingung mung kudu weruh poteng ati joko sapa ayu ora genyo sawangen iki awakku sing turu Lopo muda lekanono konku nandang conto witek pari konku lara ati aduh dodoku sumo ora dosa apa pancen teko balung janur paring usata wong kang nantang oyo ya. Selamat menikmati hidangan kepada semua rombongan bisa. Sambil menikmati hiburan musik campursari dari Chandra Pesona. Kalau Aji oh
nggonku nandang contoh witeng pari tumen hari nggonku lara ati aduh Dodoku sukma ora krasa apa pancen teko balung janur paing pusaka wong kang nandhak